kalau semua Raden Janoko sangat ingin nyopriatus saben-saben kengetan kalian ingkang rayipun Dewi Latri. Genti kang winur sitoko capo ingin meloyo bumi duk rikolo semono angupoyo marang Raden Janoko. Senopati ning poro Kurowo nalindro ing Batur keno. Iya Batu kencono Prabu Dewa Kumolo. Preso Raden Janoko kang manjing wenten tengah woro sigro den peperpeki aglis kepareng luci tendri weh iki kecandak Janoko. Sang Bagus Esmunya kamanungsan ira liring eka pawana tunggal Janoko kecandak dening aku Janoko. Iki sapa kok dadi ngerti karo aku. Iki nalindro Batu Kencana aku Prabu Dewa Kumala. Kok pun preso kan panjenengan ndara? Iya, aku ra mangerti nala garing. Karo aku ngerti, kowe garing. Kuya ngerti. Yen ro aku kowe Petro, apa le? Kowe ngerti nek aku ndlehor. Omong-omong. Ayo aja omong-omong nek ndlehor, ndlehor. Kowe Bagong ora ngono. Syukur nek ngerti. Tegese ki awas temenanan ngono. Kowe ngerti aku tak ngedunke, Bang. Awak ngene kok ngono kok ya domongke ngono lho. Reko-reko wae. Aja ngaku nek oke lho, Truk. Kok gak utang. Wong iki wong waspada e, Jur. Apa marmane teko kowe banjur nggoleki karo aku? Panjen keporone to aku kudu ketemu karo Janoko, kowe saki manuta kowe tak cekel, kowe satriya sing ora tanggung jawab. Satriya sing nista gelem lelemeran, Wim. Ayo manut tak cekel bondo tanganmu. Kowe bisa ngucapake sing kaya mengkono terang yen ngemping loro gigi pati aku rasane semedya gimiren tanding karo kowe keprandangan dening aku. Thank you.
mundur saking ayudo budaling prawadya bala ayo panggawa Janaka orang dini kok dadi Setimandra guna apa bamu ungalno dadamu kerisku tampanono tak tamengi dodo rikala semana Raden Janaka ngasto duwung Kanjeng Kiai kolonada eti manah kinaryo nyirnaken marang bebaya wasana lena ing kaprayitanira Raden Janaka kena kagrayang lumpuh padha sanalika tanpa kekuatan. Aku nolo gareng Petruk Bagong aku tulu ngono Trak Doro Janaka kepradaknya kagak kaman diranjap wong tulu ayo kata-kata gareng aku ora iso lumaku truk aku kok njur kaya ngene ora iso ngadeg kaya ngene kepiye gong rambatan abot awake aku ora iso ngadeg gong aduh padha karo nggonku kepiye apa ya kelakon sak lawase aku kudu nglesot kaya ngene aduh lelakon kok kaya ngene wis arep mulai kok disepatani nganti ora iso gulawat kaya ngene lelakon kok aduh le werna-werna Janaka aku ora arep mateni karo kowe kowe wong sing nista wong sing ora tanggung jawab saiki kowe bali kekuatamu bisa tot apa bebayumu bisa pulih kaya wiwinane nanging tak sesuwun marang Jawata wiwit seko iki Janaka sak kancane ilang sejati ning lanang wis dudu wong lanang meneh cucu ono sang Sri Sadono angalayang ing ngakoso upayanen rogo kang anglelo nolo gareng aku saiki dudu wong lanang ilang sejati ning lanang anjuk enek aku ki melu-melu apa aku malah Bagong sadatur ke ngisen-isen ke
kahanan nyolo wadi kok. Nek yo iso nambani mono. Nek ora iso lak tuambe barang wirang. Kanca karo sapa? Kalian Prabu Dewa Kumala. Pengakenipun Senopati Ngestina. Kula lajeng dipun tamani kemanden saengga lumpuh. Piyambakipun saged amangsulaken otot bebayu puling raga kula namung kemawon Kaka Prabu. Kula sakmenika sampun boten satriya malih. Boten wonten ginanipun kula tumitah Kaka Prabu. Sebabe ical sejatining priya kula. Gareng barang kae nggih padha pokoke. Sak rombongan wong papat kuwi nggih. Alah. Malah gemujeng kae ra tenan to truk diwirang-wirangke to. Menapa Kaka Prabu saged maringi usada murih wangsul kados wingi muni? Ora iso. Alah. Payah iki. Tuwana wis gebacut dingerteni malah ora iso balekake asal mula bukane. Lah saiki sing jenenge Prabu Dewa Kumala ana ngendi? Kula kinten dereng tebih saking mriki. Gatotkaca Antarjo sentaki. Dewa Kumala dicekel rangketen tangane. Sigo.